Kok gak kon terusno sih ya? Ya sikil kadung gantung gak didukno. Aduh, Mbok. Wah, ya apa iki? Kari pose iki, Rek. Si akeh penggawean iki. Cula-culi. Kon niku lapari. Kon niku. Kon mau jange ngidung kok dipenggak sih kon niku. Gak dipenggak maneh seakan-akan dunia jual juli kon kuasai dhewe. Waduh. Kon malah ngono omonganmu. Lah kalau kepingin sih. Iki wayahku are, ngono rekaman maneh kon. Jare arek-arek iki manggilir aku. Gilir aku apa gilir aku kok. Aja gegeran lho kon lho. Perkara gending jula-juli ae engko marahi medados duluran lho. Lho, sakarepmu. Kon kepengin ngedeng sih? Lho sajane aku kepingin. Ayo ngidung. Sik, coba pose pira? Nyuro ta Delok nyongo. pose lho, pesen ndi lah ngono pos perapatan iki kok ta pertelon ngono. Lho, pos gending iki lho. Sangono pos hansip. Di radio aku dengar Sokran akeh utange. Wes Ri terus mulai kon. Wes aja kon terus Ri. Lah apa iki? Wong jula-juli kok di radio. Iki jula-juli. Jula-juli, ana jula-juli gak iso aku. Ana di radio lek digomblo iku kon niku. Ya sepurane ya. Oh, kene paling daleki pos maneh iki engko. Gak apa-apa saiki dinese kene. Kan balik kan mulai kan. Iya iya. Mana? Ngomong anakmu kono. Kan niku ganggu tok ae. Ayo gendar telu iku dolen. Dungan lho Rek. Ketemu lagi dengan pacarku yang lama pergi. Dasar cantik potongan seksi, pergi ke pasar ngutil terasi. Memang pacarku tak tahu diri. Sablak leleken pacul, halah halah halah, cabang bajul. Sing dadi bajul merenggut ae. Nek aku ndelok dulur lak pelajar kita, pemuda-pemudi kelawan pramuka, sregep menabung urip sederhana, masa depane bisa terarah, masa depan harapan bangsa, semangate pelajar kita, sangne sekolah dulur padha tabungno daripada diamburno sing tanpa guna. Mulane anak semono uga pituture wong tuwa kabeh rungokno, sebab pendidikan sing luwe utama. Nek dibandingno ambek donya brono, kepinteran pancen gedhe paedahe kanggo sangu urip selawase. Warisan donya gampang entek
sing paling perlu sinau sing tekun nampa pelajaranmu supaya tercapai cita-citamu dadi wong tuwa abot sanggane minterno anak gak setitik bandane supaya anak dulur dhuwur derajate berguna kanggo bangsa lan negarane akibate bencana alam sebagian daerah sing dadi sasaran gak setitik sing dadi korban donya akeh sing ilang bapak pejabat prak turun tangan melu ninjo daerah banjiran aprilan rakyat ngadakno penapungan bantu sandang pangan lan obat-obatan sebab udane dulur terus-terusan awan bengi gak bisa terang Bojonegoro Tuban sampai keleman suwe-suwe banyune ngelumpuk no daerah Lamongan penduduk ngungsi saparang-parang ngalor ngidul golek panggonan sing aman bengi gak turu awan gak mangan delok wakul kosong dinggoni tikus klesetan bantere banyu sampe jebolno tembok susahe wong tani lanang lan wedok sawahe banjir sampe gak bisa nandur lombok sing paling untung wong golek padha para ibu-ibu jare tangise gak mikir donya perlu goleki anake budal ngungsi saking gugupe gendong bayine keliru kucinge cekap semanten kidungan kula menawi lepat nuwun ngapura
Tabuhan model-model lah. Wedung swara sami jerit. Iku mang kidungan jaman biyen iki. Kidungan jaman biyen ade ketuk-ketuk lomba. Tapi untunge sing ngedung mang ya bener ya kan. Kok ngetut tabuhan tambah ngoncok kae gak karuan iki. Tapi wong nyambut gawe direwangi ngene perlu ngingoni anak mertua. Tapi masih ngene tanggapane yo akeh. Tanggapan kok sing dipilih ke pabrik gula to. Teluk pabrik oleh bagian gula terus. Enak. Pabrik gula iki nek nanggap terus gak iso tuku gula wis. Ana daya suguhi wedang gula, gula gak tuku. Iki kari rong pabrik jangan nanggap iki. Jember Probolinggo. Sopo mlakune gedewang-gedewang rek. Wah. Konco lawas iki. Iya, Sokran. Dah, Kebeneran. Duh, kebenaran apa? Jane ngono ya kabeh konsultasi. Waduh, kok meli apa wong peno? Lho, gak mesti apa sih kon? Kok dadi apa meneh? Lho, dadi menungso. Yes. Mosok kabeh dadi raja kaya. Lu Wis terang. omong peno kok. Kon niku lak repot ta, ana kanca pinter jare keminter. Oh. Mamula senajan sekolahmu iki tamat teko SD, Iya ya. kon kudu maca kamus. Waduh, peno ngerti kamus barang. Lho, tuku kamus iki lho. Kamus apa? Karangane Empu Gandring lho. Karangane Empu Gandring ku isine apa? Isine dukun bayi lho. Kok niku. Ana kanca guneman lak wis lumayan lah timbangan. Iya ya. Anane wong pinter iki lak teko pergaulan. Pergaulan. Gak beda ambek beras. Beras. Gabah isane dadi Beras. beras diapakno? Di Ayo. dikemah. Diapakno? Dikemah. 100. Ditutu goblok. Lah iya. Kon kemana dadi jarang kepang melian. Lho iku lho diselep-selep. Iya diselem. Panjen nek dipikir ya. Iya. Menungso iku panjen melalui proses. Waduh. Bingung maneh kon. Sampai proses ngene. Proses merubah acara ngono lho. Proses iki apa? Mulai cilik, Terus diwasa. dewasa, Tuwek, elek, mewek, terus gegerindeng kek. terus Apa nih gak matek? mulai Kan mate. lah iya. Aku sik beri kan dodol kacamata. Lah peneku kacamata kira-kira penodol nek mlaku lak ndeladat. Dagangan kok lapo kacamata ku tak Oh, dagangan. dagangan tapi diceladoni wong ae. Lah apa diceladu? Dodol kacamata ana wong kabeh tuku tak warah. Iya. Golek kir-kiran ta mboten? Jare kono. Kula golek sing saged maca. Iya. Tak kei Kacamata sing kacamata kir-kiran sing terang. Iya. Sik durung iso maca wong. Lho, njaluk sing terang ae. Terus ya apa? Ya tak maksud aku ngono ku. Tak Gak gelem. golekno. Bareng dituku digawe maca jare Gak kerang. gak iso macane. Lah terus ya apa kok iso gak iso maca nih? Lho ngene iku gedhekno tok lan jek kacamata iki. Iya. Lah apa wong dhewene wong gak sekolah ya apa ora iso maca. Oh, buta huruf ta. Buta huruf, tuku kacamata nanggonku supaya maca cek terang. Oh, alah. Tadi tuh kacamata iku perlu kanggo maca. Iya. Lah, endi iso maca nek gak sekolah? Lah wong gak sekolah njaluk iso maca. Iya kok gak duwe wis tak entekno. Lho, peno ya kesusu ae. Tak pikir wis akeh rezekine ngono pikiranku. Rezeki tapi nek maca apa kacamata-ne kacamata Kacamata apa mau? Kacamatane. Kacamata. Lah ya kacamatane lak terang ta. Kacamata. Lah ya kacamata. Iya terang tapi wong gak iso maca. Lah iya. Aduh kok penontekno. Wis tak pikir wis cocok ngono. Ane ngono pun iso golekno kacamata ya aku tak pesen. Iku ana kacamata. Ya wis iku wis. Hah? Putih tak biru. Wungu. Heh? Wungu terong. Kacamata gak ono biru. Lho, kelirik ana sing biru. Oh, ireng iki ta. Iya ireng ngono kelirik. Lemah biru. teles. Nah, kowe lemah garing ae. Hah? Lemah garing. Aduh, dipekno wedi lemah garing. Lemah garing kono wedi. Ngene. Sing setengah coklat iki lho. Setengah coklat iku disombo. Wong kaca disomba peno iku. Ana dhewe, oplosane ana dhewe. Iya, ana alate ta. Iku kanggo awan bengi kene. Aman bengi kena mesti kon gak turu lak kene. Asal gak kon tindhi kene lho. Ane mung kurep lak pecah. Lah tuku mana lah kapan teh dhuwitmu?
Papan tek dhuwitmu. Aku pesen kacamata sing ombong. Wis gak dodolan. Ah, ngono ya tomo. Wong tekor sak pirang-pirang dadakno. Saiki lak gak wani mulih diuber-uber sing tuku iku aku. Diburu persis tuku kacamata. Iya, gak iso balekno duwe bapak minangka pengalaman. Hak balekno apa kacamatane? Apa nih kacamata nih kon balekno? Iya. Lah kono lak njaluk dhuwit. Kon gelem nekori. Ulirana ana kaca ae. Kaca apa? Kaca rasa. Lah ngilo terus wong iki wah kon iki. Terus saiki objek apa maneh ganti apa? Saiki aku dodol koran. Lele mudune rek melorote. Lho, gak melorot tapi kan melintu. Iya. Koran saiki gak payu, meneh tak timbangno. Tol timbangan. Heeh. Lah wis gak payu lah nah. Iya. Dadak katut sing metu saiki tak timbangno pisan. Rugi kena. Hah? Lah rugi sak budget. Masih rugi akeh apa? Terus gak apa-apa. Lho, gak apa-apa nek peno gawe klirani apa? Lah bandaku terus leren iku apa? Lah tapi duit koran gak pernah bayar. Ya apa le mbayar? Kon niku seneng ae ana kanca soro iki. Lho lah iya ya apa sepisan kacamata, pindho koran gak pernah bayar. Awakku saiki rusak. Wong awake gak apa-apa ngerusak. Siksa batin aku iki. Sing sebatin apa? Lho, kon niku ya apa? Aku sik beli rak duwe rencana ta. Iya. Rencanaku nek ana rezeki. Buka apa? Hah? Buka apa? Buka apa? Bupake objek apa? Apa Iya. buka reparasi? Apa peno buka bengkel? Tapi meracang. Meracang Meracang. nang dhisik tok embong apa nang nggone pasar? Aduh no Mas, gelek diutangi wong enak. Iya, iku wae. Aku wis kapok kok meracang iku. Omah ya. Sepisan apik pindho apik ping 3 gegeran. Tadi nek gak wawu gak nagih ya. Lah iya lah. Oh, gak wawu iki. Lah iya, torok piro sepeda motor? Lho. Sepeda motor iki peno dol gawe noroki peracangan iku. Iya, malah aku kena urusan kriminal. Lah, Sepeda motor, cekelan pisan, Loh, kok? angsuran. lho, Apa? Sepeda motor apa iki ya? pecicilan. Hah, iya pecicilan. Cicilan sepeda motor ngangsur. Cicilan, iya. Durung entek peno dol. Kon gelem tebusin apa? Oh, dadekno perkara. Lho, lah apa aku sing tanggung jawab tebusin peket nunggonku. Lah duwe. Lho, engko lah iku tak dono maneh ngono lho kon. Lah yang pertama nebus iki duwe sapa? Ya dhuwitmu. Wis enake duweku sing gawe nebus sepeda peno sing kedol. Lah engko tuntunan sepedae, lah gak apa-apa ta? Lah kepethuk sing duwe dicekel aku. Lho wong iku angsuran gendeng ta. Kono lak ono notae. Kok mama. Wis gak seneng aku. Kok dalam penggawean liyane. Lambimu kok apik, Ren. Hah? Wis gak enak nek nyandak klambi kene wis gak enak. Katane ngejokno iki. Suwe-suwe tak silih lah ngono. Lho iku nek perlu. Lho. Elek apa kon nulung kanca? Kon seneng nek ana kanca dilokno wong. Iya ya, gak tega ya. Wonge ben apik tapi gak salin-salin seneng kon. Iya, kancane sapa rek? Wis ae ceplan klambimu. Sik tak pernah iki nyelek klambi tak begal peno iki. Lho genta-genti gawe ngono lho. Kapan aku tau gawe klambi peno? Lah saiki apa direncanano? Oh, direncanakan peno kaosan aku kemejoan ngene kok. Jahitan ndi? Ning jahitno titipno aku. Iya apa? Iki timbangane larang jahit aku. Benangi ketok ngene. Dengkon peno. Gak dijahit, Dikapakno? dilem. Lho kok dilem? Lho enak ngumbahe gak soro-soro. Ngumbah dikelintek nggar siji. Meneh tangane mben lempenge ngono lho. Oh, dadine kapan ngumbah iku nggar separo. Iya. Dadine kapan lungset tangane sing diumbah. Iya, dadi gak akeh sabun entek. Ane mari ngolot maneh. Lho, iya wong atase ngolot ae. Dilem ambe apa? Lho, dilem ini barek kolot lak kene. Lah kolot apa? Lho, kanji lak kene. Lho kanji. Iya. Jam 12 awan lak kaku. Lho, gak apa-apa lak kari ngeruse ae ta. Lah kon kepingin gak coplokan? Iya, sing awet. Iku jahitan kuat iki. Iya wis iku ngono. Kadek dikeki paku. Lho kok dipaku ya? Lho iya saya tambah kuat dadi gak beda-beda iki. Lho, klambi iki dipaku. Iya. Lah kon ndi disodar ae. Gemitasi ku ketoke lho. Oh, gabitasi. Delokno anu ae penjahit sing luwe kuat, sing luwe apik, murah regane. Tapi kaine wis ana kon. Wis ana. Lah tak gawane apa? Lho, kaine peno gawa. Iya, tak kene penjahit nek sik urip lho wonge. Oh. Lho wong jenenge menungso ae kon.
nek kapan wonge mati lah kaine Penagawa. Ya wis apa sih awakmu? Lah nang ndi parane kaine nek Penagawa? Ya engko lah ono perhitungane ta. Barek kanca ijir-ijiran rek gak seneng aku. Lah kae jiri-jiran bakal kemeja Penagawa tapi penjahite gak ono. Ya tapi lah atas bakal tak durung dadi kemeja. Iya, Dadi kemeja tambah soro kon. Tadi iya sak angka sih. Lho, Ya ya, lah iki apa kartolo? Kok ndandakno meja kok bingung. meja rene. Meja dadano kemeja kok. Meja. Eh perkara penjahit sih. Iya. Lapo iki anak dhewe lak penjahat ta. Lho, Anu, penjahit anak peno lak penjahit ta. Penjahit. Nah iya. Oh. jahit apa? Wingi jahit Lu gedhe. sembarang. Hah? Sing model kan kaya gedhe ku lho. Iya. Oh, sing galar-galaran ya. Peno ya apa pesen-pesen digawakno gak ono omah. Apa iku? Ya pesen watu. Oh iya. Kayak apa? Kayak pandasi ka apa? Kate ngedekno omah ta. Gak nggae gerdu. Oh di padane opo? Takone mangkelan ngono. Gak mangkel apa sing tak dekno. Lah ya kartole iki lak takon ta. Iya. Cari peno pesen watu iku kanggo peno Iya. apa kanggo tangga lak ngono. Bae ge nuduki miri barang. Ya. Enggak, kanggo kampung ngono, kanggo sis kamplingnya. Oh, pernah pengurus kampung. Bagian apa? Ngurus bagian apa? Nah, aku iki lah ya Iki lak kadang-kadang. sebagian sing diurus saiki. Loh. Loh, aku sing diperintah, sing diurus. Iya. Oh, sing ngurusi Sing peno. ngurus aku. Lah saiki kampung karepmu kok apakno Apa, kok apa? watu barang kok apakno. Lho nek Apa embong dijembarno? Lho, embong dijembarno. Iya, apa gawe got? Lho nek got iya terus lah. Apa gawe sumur? Gak tentu kadang-kadang gawe kali barang nduk kono. Gawe Kono kali. iku ya apa? Karepe kampung iki diperbaiki supaya Diperbaiki. omah tetep awet gak sampe dandan-dandane gak nyusano blondang. Lah Iya, fungsi kamu bener. blondang ah. Iya. Karepe kabeh digawe watu kabeh. Gawe Omah watu. blok Omah digawe watu. omah dhewe ta omahe wonge. Ya omah kabeh wong kampung gawe watu. Dikek waduh rencanane ngono. Gatek boto ya. Gak dadi wonge mlebu metu kaya guwa ngono lho. Kok iki padane. Kono iki diperbaiki seluruhnya, perlune kanggo bentuk Karang Taruna. Lah iki. Sebab nek Karang Taruna iki maju lak maju kabeh ta. Iya kampunge ya tenang. Iya. Saiki lek pancene wis omahe dadi ya lek ngelas-ngelas napa ojo kathik nang ado-ado cak. Iya nang nggonku ae. Wong akeh tukang gelas. Oh, dikembari kon lho. Lah si tukang las iki peno ta aku. Lho, lah kon las sapa sih? Aku ya kadang-kadang lasi anak iku karo anang iku. Iku gelek nang omah. Iku lasane bare anang kon las. Kocok dilas. Kecaplok iki anake tukang las. Iya. Anake. Kono las Oh, karbit. sing golek anu las duduk beras ya, las tok. Oh, Oh, gabah. Ola apa kon las itu? Tukang las. tukang gelas, anakku tukang gelas. Tukang las sing mencolot Listrik. kapal terbang itu. Las listrik. Loh, Anakku las listrik. Lah nek aku hobine las panganan. Kok niku? Las listrik iki jare lho. ngelas kapal terbang barang anak peno iku. Iya, Tau gak kadang. mulai jare. Gak tahu. Iya gak mulai sih. Lah kenapa gak mulih? Nang luar Jawa ya. Lah apa lho kono? Jare ngelas kapal terbang katut ngono. Katut rono. Oh, gak mulih. Gak mulai. Minggat be. Oh, sampai tak lebokne surat kabar. Ya. Loh, Anakku nyandi rek. Ngono. Betang. Hah? Pak surat kabar kok anakku nang direk. Iku gak surat kabar iki. Aku laporan kono sing ngatur. Ngono lho. Oh, pernah laporan to. Iya, kono sing ngatur. Tapi lek sing anake wedok walencir kuning iku jane mesine pramugari. Pramugari kapal terbang. Iya, Biyen biyen pecak. Dadi sawaya lek duwe anak ngono kan enak peno. Iya, ono Kepengin majune. nglencer wis langsung peno manjuk ndur wong langsung disaut teko ndur kan enak kan enak. Enak ya. enak wis gak tuku karcis sawutan ae. Lho, enak. Enak pernah ngelencer nang luar negeri kan gak bayar. Nah, ngono lho disaut. Iya. No. Tapi nggak paspor itu. Hah? Nggak surat. Apa? Paspor. Apa? Paspor. Apa? Mbok. Apa paspor? Paspor. Paspor ta? Iya paspor. Kon nero gak kon elingno. Wak. Cak, iki ana wong kate ngelasno pager ya apa pira lek ukuran Dawane iya dawane 10. Dawane piro? Iya. Ambane 100. 110. Iku njaluk mari kapan nih? Lho, lah lebih singkat lebih bagus ngono. Mari minggu iki gak iso ya. Ning ngelas iso lah ndekeki pager iku sakmono dawane. Lho, lah pernah ya apa penggaweane tanggung apa enggak? Lah dibeken nang pinggir rembong lho. Lah
Gak iso didawakno prapatan kono mbek pertelon. Wong ku duduk wesi kayu. Dadi Oh, pager kayu dilasno. dilasno. Dilas, kena ya pakai kayu dilas. Sing lasne kira-kira gak bunuh diri ta. Kayu dilas ya kobong. Oh, Kon iki. lho, ya. Ya carane lho, jambane dilangkepi waja. Lah sing duwe waja kudu tanggungan penon lho. Oh, dadi ngono ta. Dadi ngelas kayu sak wajane. Iya, ya. Iki waja teko aku ta. Lho mbok tekon ndi enake? Kok pernah apa teko kono? Nek rapet-rapet aja dilas ngono kok grek. Kak las biasa iku lho wesi-wesi. Iya nek iso. Pipo. Pipo. Piro per meter? Per meter delok. Per meter biasae delok las-lasan njaluk tebel ta. Njaluk benggang-benggang. Lho bengal-bengal lah gelis predeli. Sing rapet. Rapet. Nek rapet ditutuki bare dilas. Ora betul. Oh, las Iya. kudu sing akeh. Iya, las kudu sing akeh. Rangkep piro pagere? Pagere upamane 6 ya. Rujine. Rujine. Iya, biasanya kan ana sing 10, ana sing 9. Ya, njaluk. Sak meter iku. Apa sing karepe wong iki? Iki jare apa lho? Njaluk apa sih? Kotak-kotakan. Kotak-kotak tak tumbak-tumbakan iku. Iya. Gak lek kotak-kotak wis akeh, Cak. Apa pedang-pedangan? Kowe mulutan ta ya apa? Pendang gedang. Lah kon kadek tumbak. Lho sing ndukur ana lincipil lak kaya tumbak. Tambah akeh enteke. Oh iya. Ya apa? Sing Dikek pagere ya. iya. Wis gak perlu kayak tumbak. Kono belingan ndukur. Oh, Gak. pakro Iku belum. lek ambane gak sepiro cuma dhuwure 3 meter. Lah dhuwure ku lincip, Cak. Nah, kaya tumbak. Kudu rata, nisor karo dhuwur kudu rata lek ana gak sing kelas situk nek wis gak diterima. Iya. Kudu menek, pernah iku Iya. Kudu menek Tadi mrono. ngelase nang nduku. dukur ya. Oh. Nah, pernah gawe ondo apa ta disunggi ngelas. Nek iku? dijumi lak sakno wong iya. Ondo ae tolek ondo sing metel. Pedhet. Jagane apa? Ondone cutung. Kene kena tumbak imang. Oh, pernah iku mangkelan takoni. Ya dilas biasa lah apa kadek penekan. Keren-keren. Oleh ngomong koyo wong klelep megap-megap. Kon Nah, niku. nek ngelas iku apa adek gawe teropong kacamata iku ta? Lho iya, untuk jaga kesehatan. Oh, supaya gak kelilipen lho. Gak perkara kelilipan sebab pelas iku nek didelok. Iya. Mata iku neraca. Gak terus kena apa? Lah tak culek ya. Pak. Pangkelan ngono-ngono. Ya kena awane si geni ku mang lho. Sajeke pinter ngomong pinter obyek ya. Rupane kok malih biyen lak rada tuwa ya. Saiki koyo apa jenenge? Bangkrut ya saiki. Enggak, kok rada enom kok ngilap. Mari apa operasi apa jenenge? Operasi ku- zebra. Operasi zebra. Operasi ku lho. Plastik. Mikap iki lho. Iya, bireng irunge lak pesek saiki kok. Iya. Tambah ambles. Hah? Iki kabeh tak gonang Jepang iki. Ilakno perubahan. Lek ngrobano aja sak wonge larang. Kirimno irung-irunge tok kok barek ya apik. Iya gentenan, tadi gak bareng. Lah nek masange penceng ya apa? Lah malah ngalah-ngalahi topengan, wae kan. Ya sak wonge lho. Lho, sak wonge. Oh, bae anu irung-irung tok dikirim kok roro dadi ngono. Lho kula topeng. Iya, lak topeng malian. Iki rupane kok kalamburi dhisik. Sak blone sayang ya. Apa? Teko ngarep niku sik anu ya. Juga agak Teko tongseng mburi lho. kalah dhisik. Umur pira pira sih? Hah? Umur pira? Oh, piro wong pantarane wis mati kabeh. Tuwa padahal. Umur gak Antara kena. sudah 7. Lho, kurang. Oh, sudah 9. Wah, kok niki swidak sing. Mosok rek ditangi sakmono sik kurang ae. Lho, kono ku nakon. Wis tambahno 10. Swidak sing. Wis kurang luwe ya. 70-an. Ya swidak 5. Enggak, wong itu kok bergaul, Pak. Lho, Lek ana dikandani. matok, gak ana wong kek rezeki tanpa bergaul karo kanca. Temen. Kadang-kadang dijak kanca lho, ana sing kanca iku nguntungno ngrugekno. Tas Iya. iki apa? Pernah tak jak. Wah, Ya apa rezeki tok. Iya. Apa? Hmm? Ya apa rezeki apa? Mangan duwe kari. Katok kari ya padha ae. Ya. tapi Wong banyak pengalaman. nggo rezeki, ya. Tapi kanggo pengalaman. Lain kali jangan sampai terulang kembali. Masalah seperti itulah. Semua itu menurut dari lingkungan. Maka dari itu kalau ada teman-teman yang salah supaya dimaafin saja sopra. Sopra. Apa sih kan? Sikil ketatap rek. Penuh kanggo pipo. Biasanya penuh lek rokokan gawe pipo. Iya, pipane wis entek. Jangan aku njaluk tolong ge masang banyu. Heeh. Pipo ku lak kurang. Sik takon iki takon pipone once rokok tapi pipone banyu kan. Lho, lak kena sik gelek GL
Oh, ya pipene rokok. Pipene rokok wae bener digawe L iku once pancene L once iku. Once iku L kabeh. Oh, iku khusus sing ngerokok tok. Iya. Karepe digawe banyu kene ta? Lho, ya apa? Ora tambah gak karu-karuan. Lho, gak menawa oleh. Oh, gak iso. Urusan banyu gak iso. Nek banyu nang water ledeng iku. Lho, peno gak iso ngurusno. Ngurusno iso ta? Oh, ngurus banyu ta. Golek sing budak dedek, lek bening gak seneng aku. Hah? Lah, ngapa apa ceren apa? Kok niku to lek banyu-banyu budak. Guyon-guyon. Iya wis seru. Ah, Banyu ku ya bening. iya. Lek banyu sing bening. Ya, peno lek ndek hubungan kanca ya gak akeh-akeh kok njaluk sak ember ngono. Ya banyu. Iya. Engko ijine pira nang anune opo ae sing perlu Kok diperlu. nih kape masang ngono ta? Iya. Iya. Masang banyu kok sak ember. Contoh. Iku contone apik ta elek banyu. Ya sak ember iku. Lah contoh kok sak ember. Wis pira? Kok nih kape ngedusi putumu ta? Ya banyu biasa. Ya wong ku tanpa banyu susah sih. Iya, iku kadang kan. ngombe banyu. Lah banyu sing diombe. Iya. Bae nggon peno ku siji. Kono gak banyu kadang-kadang. Apa? Nah, kadang-kadang ngedot. Kabeh ku banyu kon niku. Ha iya, berarti sing penting banyu. Lek sego lak gak penting kon peno. Oh, gak penting gak tau mangan ya, Blon. Gak mancagu gak. Kancaku. Kon niku mangan. Ya apa iku mang wis teko ndiae. Iki mah Ya anu ya konsultasi tukar pikiran ambek kanca-kanca. Kuwi rupane kok ngidul helman. Hah? Kok nggo sepeda kok helman. Iya. Sepeda rusak. Lah nandi kok helman? Hah? Nandi kok nang Kedintang lho. Iya nang Kedintang nang lurahe. Iku apa peno sih iku? Hah? Apa peno? Ya kanca senasib jaman Intim, semono. ya. Iya. Gak enak wong situ gak enak karo. Iya. Tapi akeh gak enak ya Mbak Dewi. Sing enak kono ya. Mbok awake iki apa ya? Tapi wong nasib gak kena di anu ya. Ya nasib sing dhisik ku gak temen takon teko gak tau teko. Iya, iku mulane sembarang teko nasrib pancene. Nek pancene nasrib iku nasib iku dibenceni. Oh, niku padane. Wong nasib kok nasrib. nasib sama nasib. nasrib ya. Nasib. Ayo nang Nanti? nang lori kali. Nang lore kali. Iya lori. Iya ketara-tara. Rundingan ngono engko lek pegel-pegel pernah terus dijelungupno. Iya. Salah kono. Secara gak langsung lak padha wek mateni awak dhewe. Kon tak tuturi rezeki ki Gak semono ya. gak semono. Iya. Nyandi kon. Jak ndak. Rumah tangga nek didelok kaya harmonis ngene ya seneng. Pandangan teko njaba waduh gak tau gegeran. Lah perlu apa gegeran? Seneng ae ana wong lanang turu njaba. Nini. Lah apa ya? Lini ya wong diceluk kok nyentak-nyentak. Sopo sing nyentak ngomong banter titik ya nyentak. Sampeyan wis mangan ta? Wis mangan dhewe. Saya enak sampean tekno. Iku apa sih? Iku mah lho, bandeng kari tugel. Gak tak gawe mangan tak gaduh. Kan gaduh. Iya. Lho alah gak kerasa ta iku, Mang. Lho, apa? Mari digondol kucing. Mangkane kok amis. Tapi wong aku doyan gak apa-apa. Gak jare kucing ku nek gawe tambane wong loro mengi jarine. Iya. Nek sakarine kucing iku. Malah ya syukuran nek ngono. Makane sing gelak nek iso karine cendil. Wong mangan menimbene ndekeki wae sing genah. Lho wis tak tutupi ya kucinge sing nakal, Cak. Iku anu kucing lincah kan. Hah? Kok buka-buka iwake kok ya ngerti. Biasa sampean niku apa? Nek mangan niku sampean pakani male moro ae bendino. Ya wis malah jumbu ya. Hah? Ngene ya kan tak kandhani. Tonggo-tonggo iku akeh sing ngarani uripe wak blondang ya harmonis saiki. Lho, panjenengan rumah tangga sing njaluk ya ngene iki. Lah iya. Nek saling membantu ku ketoke ayem. Panjene. Tapi tonggo-tonggo kok gelek njaluk bumbure ini lha. Hah? Wong sogene kaya ngono ngrewuk kene. Sampai niku ya kan njaluk bumbu ku takon. Aku elek-elek enak pinter masak sih. Iya wis percaya lah kon gak pinter masak lah apa aku ngrabi kon. Kon lak lulusan SKP ta? Apa sih SKP ku? Sekolah masak lah kon.
Oh, iya. Saking pintere, iya ta, gawe sop kon kei tape. Mari gak karu-karu. Sampeyan iku duduk tape iku, Cak. Apa? Makroni. Oh, makroni. Tape. Oh, meneh ben irisin aja kon gawe wungkul ngono. Lah nyene ya sakmene iku. Aku, Nah, sampeyan nek mangan nggih kacamata, wong cilik malah ketok gedhe sakno tape. aku takon aja dadi atimu wong Iya. arani bebujuan ya. Iso langgeng terus. Iya sih. Kon iki wis tak jatah saben bulan 30 kilo beras. Durung sampai tanggal 15 kok wis entek. Nek tak takoni jarine akeh wong mati. Sampai aku takon juru kunci, sapa sing mati ku? Lah Mosok sampeyan iku gak ero, sampeyan gak tau nduk omah. kon nek nyelawat pirang kilo sih? Ya biasa sak kilo. Lah mosok 15 kilo ku entek. Hah? 15 kilo ku Lho, entek. lah arisan barang kok arisan beras. Ya kon namakno dhuwit beras iku pisan. Iya, arisan iku beras barang. Iya, tapi kondo dadi kene ngejoki iku gak soro-soro nemen, ngono lho. Ya sembarang rundingan. Sembarang iku nek gak rundingan akhirnya ya mendol mburi. Hah? Mendol mburi. Ya apa mendol mburi? Aku tahu pencurian sawat ngono lho. Dadi eker-ekerane ketemu mburi. Grundel ngono ta? Iya, aja sampe ana grundel. Sebab rumah tangga iki diatur. Monggo. Anu Cak. Ana wong andek-andek. Nun. Ana wong andek-andek kowe. Kon lapo diparani wong tukang nebang tebu ya? Sinten? Lho, Cak. Oh, Pangling. sampean. Lho, ya. Kok pangling ya apa sing Oh, sing duwe omah. Iya. Lha ngrungokne saya sampean iki. Iya kok dungaren. Lho. Sampean iki apa sih? Apa? Pinara Pak Tohari. Lali ta? Nggih, nggih. Gak lali lu gua dhisik tau. Lho nggo apa sing dilungguhi? Hah? Lho nggo apa aku? Ya iku elek-elek wong ana nggone amben-amben tak kena kon Lho diambeni iku. rencanane tak. Ya rencana wis kene pancet. Kabeh ta. Lho iya, Cak. Lah urusan omah iki apa iki? Omahmu iki saiki sak tanggone. Wis tak Ku pun dipasang jendela kok. tak kei Wis ta. jendela barang. Ya syukuran malah sampean pasang jendela. Bukutno malah gak oleh angin. Malah gak oleh angin babar gelas. Lah sampean gak ndelok angin. Menimben nek nyewakno atu rencana jendela. Iya. Ngono lho, gak kon kae jendela gak ono angin-angine. Ya Malah awak putih kena. Ah, sopo kon iki? Anek demi-demi. nang masalah jendela iku. Lho, lah iya. Dudu iku. Lha apa Mas? Masalah omah iki lho. Oh dikapur, Cak. Lho, dikapur wis tak kapur. Lah apa masalah kabur? Sampean mbak aku kok ngomong apa sih? Ngomong apa? Lah kon krungu ngomong apa? Lho ya apa sih sampean iki, Cak? Aku mesti tahu cara Jepang lho. Lho iki lho sewan. Oh, jangan sampean tuku ta iki. Wong kontrak kok saya. Nah iya kontrak iki lho kontrak, masalah Lah, kontrak. kena, kontrak Iya. lak 2 tahun. Heeh. Lah apa kon mrene mana? Tahun, Kak. Wis setahun. Hitunganmu keliru. Lho iya ngene lho. Mulai Januari pendak Januari. Lah iya setahun. Setahun. Heeh, Lah, kok liwat. Liwat 10 dina iki malahan. Nah aku mrene iki jelasno sampean iki ya apa ngono. Ya sik tetep tak nggoni. Lah ya iki kurang nek penyene sampean iki tetep nggoni tambah maneh ngono lho, Cak. Lho lak tambah dobel-dobel kan. Lho, Iki dobel apa apa sih? Kok gak tak kontrak 2 tahun? Setahun. Lu cari siapa? Lho jare bojo sampean. Nini. Lah apa, Cak? Lah iki kwitansinya iki. Kok dimojok kon duduk. Kon iku ya apa gak kena dipercaya? Apa sih, Cak? Kontrak biyen kon tak kei 2 tahun nak duit. Iya, sepurane ae tak kontrakno mes tahun Cak Gondang. Kon ya apa? Kon Kayak kebutuhane arek-arek sakmono kae, apa sih sampean niku? iya tapi lak kondo lho. Wong kon iki bojo titik gendaan. Lah aku wedi jange ngomong ngono pas sampean murang Gondang. murid. Wedi kok dhisik ta? Ya apa lah ning ngene iki ya apa sih? Wis Kakek ngomong mbek Pak Tohari ngono lho. Kabeh dina becik iki njaluk mrene. Wis aja sampean tukaran nduk keluarga sampean Cek iki. ngerti aku gegeri. Dadi kon cek bosen ndang balik. Kliru sampean niku ngene ya. Ya apa ya? Sarane iki wis barang sing wis sampean apiki menawa sampean kurang bener. Saiki nang nggonku ae ayo omong-omongan nggo omah kono. Lah iki sampean aja sampe keluarga iki congkrah. Iya iya iya. Sampean ya apa carane lah mbakku. Nggih kula Masalah semados iku Pak ae kok. Tohari nggih, sepunten mawon. Nggih nggih. Kon semoyo pirang dina?
Duit teko ndi? Kok mendal nang aku sih? Ya sampean. Ya kapan? Lah saiki kon kapan njaluk duit mana? Enggak ya pokok sak ana sampean niku piro, engko kapan, semoyo pirang dina tas pirang minggu tas pirang wulan ngono lho. Bulan iki ngarep. Wulan iki gak, wulan iki. Januari iki. Tangan sampean lho. Tono tangan sampean niku. Februari. Iya, Februari iki. Gak. Februari. Ya saya ngono ta sampe Wis Mei ya. Ya, Mei ya apa ya? Duit piro sih sampean? Saiki piro? Duit piro jajal mari ta? Duit apa kayak bayar golep ngono. Saiki tak tinggal mulai ya. Ngono sampean ronae ya. Sepuntene lho nggih. Tukaran lho ya. Gak tahu Aku sampe aku balik rene sampe krungu tukaran awas sampe kok. Iya. Gak wis ditenono kok ya. Sabar ya Pak Tohari. Sabar lak sungan ambek aku takon iki. Ya apa kon iki? Ya apa Nek Cak? diatur tak gak kon? Lah wong arek sakmono kae. Sampeyan dhewe ya ngono. Mosok arek iki jajanane 10.000. Ya enggak Cak, ya arisan barang. Nah aku kok lek ngumetno dhuwit witan ya bingung aku dadi wong wedok Cak. Mene mbene kondo wong lanang. Kon iku seneng nek digepuki bongkotan iki ya. Ya aja ngopok-ngopok ngono. Aku iki murang-muring iso sabar ya iso. Ai. Coba kelambimu. Loh. Kok aku ngonjok klambi lho. Kon ojo guyu. Mangkel wae. Kon wis tak kandhani meneh ben iku kondo barek wong. Dadi aku iso ikhtiar kabeh dina becik dikotake kontrakane omah. Mangane ta nek aku nyambut gawe aja sampean larang. Lah nyambut gawe nek pantes gak apa-apa. Nyambut gawe apa aku? Budal bengi mulai subuh. Hah? Patroli. Ya enggak, ya ngrewangi warung gak oleh. Saiki ana ngene aku dipaido. Aku dhewe ya bingung ngumetno dhuwit iki. Nek aturane ngene wis gak bojo-bojoan. Tak gawa anakmu. Lho kemon enak gak ngingoni aku. Tambah suwe tambah gak karu-karuan. Wis anak-anak rewel. Nyingkira. Dedek kon wong wedok. Kayun ta? Dedek kon wong wedok. Nek golek wong wedok aja guyu apa nek mangkel aku. Hah, nek ngono aku ikhtiar, daya upaya dhewe aku. Wis pancene wong kekancan lek seneng guyon, gak tau gegeran nang awak ya ngangeni kadang-kadang kangen kepengin kepethuk. Kangen omonge. Pringas-pringis ya. Oh tak kaplek kon gue. Pringas malah apa? Apa kok pringas-pringis? Kok gak ndelok prene wong kaya. Wong pranco wong pringas-pringis. Iyalah. Tibae kemang ali sih prasaku lambene. Makane nek ndelok sing mandeng ta. Alis kon anggap lambe. Ono apa kok rupane kok besengmu teh? Wis Mari kesandung ta? nasi menjadi bubur wis. Ya dipe, ya anu dipe dadi bubur iku. Lho tambah jemek dadakno. Apa nasi menjadi bubur iku? Ya apa sih bebujen gak kena dipercaya babat blas. Ya mbok karo jawan. Iya aku njaluk pertimbangan kon kok. Lah njaluk timbangan apa kodokan ta? Timbangan biasa. Anu timbel ae apa. Ngene lho. Apa? Aku lak kontrak omah to. Ya periksa aja gak watuk ae. Kontrak omah periksa. Terus aku ndudono penyakit. Kontrak omah 2 tahun dadakno yumu. Mulane gawe dhewe ta. Iya iya. Cilik-cilik sak meter pesagi sing penting masih cilik nek dhewe lah enak. Tapi kon duwe balungan sih. Kan jaluk balung apa? Balung badak jare wis kok kena baseman ndi sih. Iki ngawur. Ngene lho. Apa? Akhire yumu wis gak nduk omahku ya. Andi. Mbo mulai nang gede. Loh, ya aku kok golek iku kewajiban penuh. Kalau ada apa-apa di jalan, Bapak iku melok tanggung jawab, Pak. Masa sih? Loh, ya apa? Sampean itu melok tanggung jawab. Loh, sebabnya apa kok melok tanggung jawab? Tanggung sampean. Ya tapi wong nyengkir karepe dhewe. Ya tapi diurus. Apa perkarane? Sampean kena lho. Ya lek gak kena saiki kena meneh.
Aduh saiki dadi gak soro-soro golek meneh ya. Iku iku kewajiban peno. Ya dirunding musyawarah. Apa kesulitane? Kesulitane ya kanggo memenuhi kontrak normal. Lho, sik apa sih omahe? Omah wis entek ae. Lah mantek lha apa kok nggone ya golek liya. Kontrakan entek. Nek omahe sik wudu. Aku main. Nek omahe wudu. Lah tanggung jawabna ya apa entek? Guneman barek kono ya berbahaya. Lah Omah sing tak nggoni kontrakan ya entek. ditambahi ya. Karepku ngono, tapi rene dhuwit gak ono. Ya apa? Lho pernah katanya kalau duit ta? Nyekel dhuwit tapi mau 5 sen. Lho, lah Iki karep jalan buntu aku iki ya apa ya? jalan buntu ya njaluk tolong Pak Bayan supaya dibobol. Jadi kan iso engko ono gangi. Heeh, supaya nek tembusan ilang. Iya. Lah jalan buntu kok liwatnya ketatap. Lah ya iku. Dadi wis kentekan akal lah. Loh, lah kentek akal nang sumber porong ae. Iya cek dibalok nduk kono ya. Oh, golek akal supaya oleh Iya. duit. Iya, iya, Lah anak Pak. peno kari piro? Anakku kari 7. Lho sing melok makne, kan sing melok makne. Melok makne kabeh. Bapak Lho lah panjenengan. enteng. Lho sapa? Lah enteng men. Aku enteng makne sing berat. Bapak saleh dhewe aku gak nundung kok. Lah apa mangan sak mangan wis anake melok kono peno kok bingung mangan sak anane nggo nang omahku mangan esuk Karepku sore lah, iya. name sokran bengi name sapari mben diumetno nek cak Mumet wis kok cacat jiwa tapi. Ya bosen sing direwe wak ngono. kok iso ro bosen barang Oh, wong iki duwe isin ngono iki. Nek pisan pindho ngono gak apa-apa, nek ping 3 jangkep. tapi no ping piro Apa nih? ping piro sapa nang arek-arek iki Wis ana ping 4 tapi wis lah iya bosen. peno muni bosen Drewo wira iya gedisian ngono. Ya apa? gak tak golekno akal wis ngene Ya apa ya apa nek enak. peno tenaga wis tuwa nyambut gebret ya gak enak golek Iya. wedi kan mesti katuken ya Golek wedi. apa malah kaum lak katuken Iya, nek nyemplung kali sih. iya Ah gak iso ngulangi lho. mosok arep wong jelek ngene tok diluk muncul Jil nek tiba wedi nek kena lumpur. Lak mancep nek jero ngono. gak mungkin ya Heeh. gak mungkin Gak mungkin ya. kok ngoli-ngoli ya gak kuat Gak kuat awak koyo wis ngene. ngene butuh duit piro sih kira-kira Ya kira-kira 100 selawi ta apa? 1000 ta repis Hah? 1000 apa repis Ya 1000 sih. 1000 kontrak niku. oh pokoknya ngontrak omah Mm-mm. wis ngene saiki ada anu mari gegeran aku duwe gaman landep Gegeran. Apa hasilnya? lho iki digawe anu wong cek sakno kabeh cek moro cek ngekek duit tak warah lek aku duwe utang peno ngono lho Oh, Ya. awakmu jutang aku. iya dadi lek aku dutang peno lak pantes Iya. lek peno dutang aku gak pantes ya Iya, malah gak welas ngono ya. iya gak kualik lah Tapi sing mlaku ya ngerti. Wah wong tua dibijuke lagi. iya Tapi ndelok sing liwat. lah mulane didelok dhisik Hah. golek tak lek gegeran tak sabet pedang dhuwur mumbulo cak Heeh. ya Mumbul. iya lek tak sabet dhuwur mumbulo Wis supaya gak mudun-mudun. Lah malah kesang-sang aku lihat. Nek kon sepet ngisor. tak sabet nisor mendeko Aku mendek ya. iya wis ta wis mesti nang karo menjangan mesti Nah nek mendek nek iso terus sican pisan. Cek sisan cemet. wis saiki Iya, ada apa? gegeran lek ana wong welas tak mesti perkara napa sini iki ngene Nah, soal duit ya. iya soal duit Kon- aku ditang peno Urus. 100 Heeh. Duit apa? Cocok ya? akeh lek 100 kakean Piro? 5.000 saya Lah kapan teh? Wong butuh 100 kok engke 5. 20.000 20.000. iya mesti golek wong Susu lah tambah kita. tak jupe ya Ya apa? Pedang. perang Iya, perang. cuma anu kok wis ireng cuma ya landep Iya. Iya. Aku sing gawa. lho sing gawa oh Wong aku sing nagih. Oh, Aku sing ana nagih. sing gawa, iya. Iya, aku sing gawa. sik ya Heeh. kan kok gawe nyewani pedang 10.000 Iku saya banda. nyewa Ben menae sementara. Engko nek wis buyar digawe kerugian ngene lho. tapi ojo sampe ro keamanan jo Iya. tak coba ya Iya ya. Oh, iki sa. nduk ngarepe lawang Heeh. Aku ngancam kon. iya iya Carane ngene. ya apa Ya apa genahe kon iki? lha kan wong sian Oh, sik durung. oh sik kan wong Utang ya, utang. ya tang oh kalau masuk Ya ono wong-wong. ya sepurane cak Hah? aku gak iso bayar ya apa Apa? Kon jaluk 10 maneh? iya Wonge menggok mrono. Anjene nggodho wong kok iku.
Wong gak duwe ku cobane akeh. Kira-kira wong jereh iku Wong wis kenceng rene lho. Kene gegeran manggo. Lah pernah nyekel pedang apa wedi? Oh, gak didodono dhisik. Ya, iki lho. Oh, iki lho, lek iki sugih. Siapa? Ya apa? Pernah lagi aku dah. Lho, gak ditagih wong utang. Wulan ngarep, Cak. Ya. Lho, wulan tek wulane. Ya pernah iku tebel Ah, kon sabar iku ana batese. Kepingin podel lah kon. Lho ya aja ngono sih. Sing sabar wong jenenge wong adakno. Aja main gaman lho. Lho, Iki gak oleh nggih geger nduk embonge gak oleh. karepku gak geger, tapi sing tepak semayammu. Ayo wulan maneh. Wulan-wulan manen tek wulane. Ah, Gak cocok. kon tak wajib pisan. Dhisik ta, sepuran dhisik. Pedang lah, pedang. Kenapa gak tega pedang itu, Kang? Tak sempal bathukmu kon. Loh, Wah ngomong aja kasar-kasar lho. lho lek gak kasar ya wong diutang-utang ya apik balekno semoyo-semoyo. Lah ya semoyo lak ono semayane. Lah aku ate nggawa glati barang ngene iki nek kapan gak kon bacokno kon bacokno urusane lho iki. Ya bisa ngono mesti isan. Oh, kena Aku meneh dhewe bareng gak utang, nyekel. Kran. Pira utang? Utang 20.000, tak semayan wulan ngarep gak kanti. Koyok gak tau utang mbek wong. Lah iya udah Biyen ilingo. Wis aja kakek ngomong kon. Sik apa. Oh, kon ku tak sebet pisan. Loh, wis salah paham aku peno sebet. Lah ya apa iki butuh duit kan? Iya butuh duit tapi aja ati nyebat-nyebet ngene harus aja pati lho iki. Lah iya, ya apa karepmu? Iya, Pak. Iso ngekek gak? Alon dhisik ta, kok. Susah oh tak banting pisan kok. Iki lak malah sing gegeran mbek aku iki lho. Sing kene iki. Tak kek 20 saurno wis. Ngono ta, Cak? Iya, wis. Iki aku kapan nyaur nang peno? Wis perkara nyaur kok sak duwe kon duwe saurno gak duwe ya. Iki lho wong, lek peno dudu wong peno iku. Iki lho Apa celeng. wong-wongan? Nyaur jagano kanca. Kae piro, Mang? 20. Ayo ndi? Iya kok dhisik ta. Durung kon trimo ta. Wis kawan ya. Sepurane Kak ya. Iya. Lah anu tak sauri lho nok. Wis gampang marep perkara saur. Pisan iki ae aku. Iya. Ya. Tang saurne bersih iki. Iya, heeh. Lho ya apa? Iya. Wong situk 20.000. Ya tapi sik kurang 80 ya. Iya ya. Kontrakane omah kurang. Lho. Iki lak sik isu ah. Iya, iya. Sik isu kok awan lak wis akeh. Ya wis. apa? Maneh. Wis dutuni ae. Iya, maneh. Rezeki sik gampang rek. Rezeki iki sak dalan-dalan. Iku lho wong. Iya, rupa. Ya, ya apa? Ya. Hah? Ya apa? Iya wis ayo dimulai. Aku sepurane aku gak iso nyaur saiki. Kok Kon iki gak pisan gak pindho. katanya nyebet ta? Lho ya nek gak nyebet ngenteni apa? Kan nyebet ta? Ayo. Tak cekeli. Ayo. Ayo, tak cekeli. Ayo, sep. Ayo. Ayo. Lapo balik? Ayo. Ayo. Lapo Ayo, ayo. balik? Iki apa sih? Balik. Aku nyok duwe balik. Balik anjuri. Jupuk deh. Hah? Engko ngene aku iki. Lu jupuk dhewe. Jupuk dhewe, jupuk dhewe. Kon iki Jupuk dhewe. Hah? Apa? Mana rek nyekel pedang? Nyekel pedang aja kenceng-kenceng lek mrocot nang bathukku kok. Ya wis tak kira-kira. Wah, ya Lah, kok. dhuwit 20 kali 80. Iya. Ya. Lah dhuwit ndi, Mang? Lah iki mang kok njupuk dhewe dijupuk kabeh. Jupuk kabeh iki mang ya apa rek iki mang? Lah tambah rusak pisan apa ya. Bisa ya. Wong iku biasa wong iku. Bola-balik. Lah kate Wong nyusuki. ngemis ya. Lah kate nyusuki kate tak kekno sing cilik yang pedang peno nang bathukku are. Lah sampe mrocot tak petal aku. Wong ngemis kon bukakno kantong. Kon njupuk dhewe. Blakrak malian. Ah, kon iki. Iki lho. Wis aku gak nyari ya. Wis Aja nyaur apa, ayo. bisa tak wahane peno saiki. Kon tak sebet pedang. Wong diajen-ajen kok gak kenek. Diajeni apa ping pira kon? Pokoke aku gak gelem nyaur. Aja nyaur, ayo. Ngantem ta? Baca. Ayo. Lapo iki? Lho, wak bayi. Wak bayi. Lapo iki? Anu, Diutang kula betul. kasing dibaca, Pak. Hah? Kasing dibaca. Lah perkara apa iki? Utang. Utang. Iki cuwek kurang ajar iki. Wong utangno kok dikurang-kurang aja. Lah ya kan geger ada bawa senjata tajam. Lho, senjatamu sih iki. Wah, termasuk wong bawel temen Iki iki. ngoten watake kasar, Pak. Lho, Gak kasar kasur. Hah? Aja ngono kan. sapa sing kasur kasap? Ngene gak kurang ajar kon iku. Lho, kurang ajar ya nek. Dadak awakmu wani kon gawe kesren desa kene, ate tukaran, Lho, tukuran iki lak urusane enten. Ana sabamu sababe. Lah nek mboten sebabmu sebab lan apa gegeran? Ya apa asal ya. Asal mulai niku lak Kartola diutang kula. Oh, ngono ta? Nggih. Iya, tapi aja main koyo ngene kon ero mbek aku. Sini sampean. Aku kebayan. alah. Mecicil. Dadakno wong kebayan, kadane lari. Coba. Geger tengah dalan iki napa sih? Niku mboten geger, Pak.
Tapi kenyataane kok betok barang. Guyon. Nggih. Guyon temenan kok. Temenan wong kate mbajak temen kok guyon. Iya. Ngene ku guyon dasare ngene. Lho wong aku dikongkon guyon kok jane. Guyon kok gak ono senjata yo ngomong-ngomong tok guyon. Ya tapi barang niku mboten barang kula. Teko sapa berang iki kata? Duki Kartolo. Teko Kartolo. Nggih. Saya mikir iki. Helo. Sampeyan minggir. Kok sampean mikir. Kok apik lah kamu lho. Ayo, Pak. Kon sik enom ade dadi biang kelas dinarek iki kon. Apa ngejak tukaran darek iki teko kon gamane. Kon isih enom. Aja melok ae. Sik enom. Zaman apa? Lah berang jare teko kon. Sinten ngomong? Blontang. Sampeyan wong tuwa. Lah terus Pun kudu percaya. Nggih napa mboten didelok dhisik. kulo seneni aku rek. Tang, temenan teko iki Tang. Lah sampeyan yen apa? Lho. Jare berang teko kene berang. Lah nggih bareng lah teko kon lho. Terus sinten niku? Dari blontang. Lah nggih duwe kula. Ah, ini jelas ya. Nek kono sumbere perkara teko kon. Kriminal kon. Kriminal melok ae. Berangkat Kandhani kok. Namun ndi? Balik desa diurus kono. Perkara barang iki. Iya, ayo berangkat. Mare perkara tok ae. Kapok kon. Mamula ta, sembarang wong becik ketitik wong ala ketara. Sembarang iki nek gak nurut hukum ya ngono. Iku menyalahi prosedur kon. Kapok enggak kon. Ayo kapan kapan. Blodang. Lah apa ngomong ijen? Lah sampean napa balik malih niku? Ngerti kan? Kok bolak-balik benci aku? Kok bolak-balik benci aku? Anane balik apa ngurus kon? Ngurus napa mandi? Ayo berangkat apa desa? Lho, Melok pisan. lho kata diurus. Iya melok. Aku melok lho.